Wih rek, ya apa kabar awakmu kabeh? Ya muga-muga ae apik-apik wae rek. Oke. Aku ingin rek tidur hati koncoku rek jan mesake iku areke. Soale apa rek? Arek iku bar pedhot saka yange ya ngono iku lah rek, cinta-cintaan wis. Ya mesake arek ngantek ngantek guguk ngono iku lho, nangis ngantek jan ngantek kaya wong stres iku lho mergo cinta iku. Jadi kali ini aku katanya bahas siklus wong pedot. Nah, penasaran tuh rek? Bedane wong pedot. Arek lanang di, arek wedok iki ya apa sih? Nah, oke rek. Iki sing lanang sih yo. Nah, iki sing para ciwi-ciwi disimak iki. Nek yo iki apa ya? Sing cewek-cewek iki mesti kudu mesti disimak iki. Mesti bin wajib yo. Langsung aja. Siklus cowok saat putus. Nah, awakmu ngerti to rek video sebelah mau. Iku kira-kira ngono iku nek arek lanang pedhot. Dadi pisanan entuk kabar iku ya biasa wae sih. Kaya gak ono masalah apa-apa. Terus dhek paling iku, oh, pedhot. Pedhot. Tenan rek. Wis ngono iku. Dadi pisanan iku hari-hari pertama bar pedhot iku biasa. Kok ngene rek sikluse. Sing keloro rek, iku biasane arek lanang mesti nglumpukke kontak cah wedok-wedok. Serius iki. Loh, pengalaman pribadi ya? Buka, iku pengalaman kancaku, aku gak tahu. Jadi arek lanang itu bar pedhot, langsung golek kontak cewek, golek sing wayu, pokoknya sing ayu wah. Kabeh mesti cedhaki koyo ngene iki. Sing ketelu dijati kabeh rek. Yo kaya ibaratnya iki yo kaya golek pengganti ngono rek, tapi yo kabeh iku dijati rek. Mbuh iku arek iku boyo apa pak boyo apa ancane gak di kanca yo apa gak ero aku. Yo berdasarkan pengalaman kancaku sih rek, nek aku sih gak sih, nek aku arek setia insyaallah. Nah, kira-kira kaya ngono iku rek. Nah, setelah muncul perasaan iki rek, perasaan mau iku mesti muncul rasa gelisah, galau. Iku lagi muncul rek. Wis suwe ditinggal pedhot iku yo. Lagi muncul iku rek. Gak iso bar pedhot langsung gelisah galau iku gak rek iku. Dadi gelisah galau iku muncul ning fase iki rek. Ya contohnya ngene iki. Perasaan ketok seru sing biyen cecetanku. Kabare dhek saiki piye yo? Dhek cek urip ae yo. Yo kira-kira ngono iku lah rek. Terus terus baru gelisah. Terus yo kaya lagi apa ya menyesali yo mbah aku soalnya belum tahu pedhot rek aku. Jadi aku gak tahu soal cinta-cintaan. Kurang tahu pedot apa kurang tahu yang-yangan awakmu iku sing kena ae ta. Awakmu ngecek aku ta? Oh, gak celuret ndasmu kon. Oke. Saiki dhewe bahas siklusé arek wedok. Nah, iki kaum arek lanang iki biasane sing kepo. Langsung ae. Dadi ngene rek. Arek wedok iku nek bar pedhot, sak ngertiku ya rek.
iku berdasarkan pengalaman kancaku wedok iki rek. Iki apa ya? Kanca cerakku lah. Nah, iku biasanya arek wedok iku. Nah, nek arek lanang iki mau gelisah galau rindu merana lagi eling bahwa luwih asik sing biyen daripada sing saiki. Iku pisanan ya. Dadi rasane iku dadi rasa galau gelisah iku muncul yang pertama. Dadi bar pedhot iku langsung galau gelisah ngono iku rek. Contone kaya ngene iki. Stop. Salah lagu, Cuk. Nah, ngene lagi bener. Nah, bar kuwi rek biasane sing keloro iku mesti curhat, ngetokke unek-unek rek. Ngetokke unek-unek ya ben atine lega lah, ben apa lah, apa ben jaluk solusi lah karepe piye penake atine piye ngono iku. Biasane nek gak karo kancane wedok ya lenang. Tapi biasane nek kancane lenang, delalah boyo. Apa iku arek iku seneng mbek awakmu. Iku mesti wis gak apa-apa, wis luwih apik mbek awakmu. Ketek cocote boyo jan. Nah, ya wis, contohnya kayak ngene iki. Sing ketelu rek. Biasane arek wedok iku nek galau, bar pedhot iku nglumpukke kata-kata bucin saka medsos ya ning Twitter lah, ning Facebook lah, ning Instagram lah, kabeh sing mewakili si hati iku disimpen rek. Ngantek galerine isine kebak tulisan-tulisan tok gak diwaca jancuk. Nah, setelah 8 bulan berlalu rek. Setelah 8 bulan berlalu iku mau rek. Nek arek lanang iku lagi muncul galau, sedih, eling sing biyen, iku arek wedok wis iso move on, wis iso ngadeg jejeg minimal ngadeg tanpa arek lanang iku. Wis iso ibaratnya iso urip tanpa dheke. Ya iku. Dadi pasane kaya kewalik lah antara lanang karo wedok iku. Sak ngertiku ya ngono iku rek. Contone kaya ngene iki. Oke. Biar rek videoku mau perbedaannya antara siklus move on arek lanang bi arek wedok. Kira-kira awakmu sing ndi? Jawab di kolom komentar. Ben ngerti aku sak piro to. Awakmu nek cidro iku. Oke. Terima kasih wis nonton videoku. Ojo lali subscribe ya rek. Like karo di-share. Soalnya aku membantu sak poli ku rek. Ya wis, ngono ae saka awakku ning video iki. Ketemu maneh nek video sesuk. Bye.